aku saking jejan. Oh, nai setan kipi sang resi kaneko putra sang resi kaneko putra wundul wiyati Bye.
jati tinggal kabribaden di kurang mengkoki keri ing jaman ayo sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu. Tinggal kabri badan ketimuran mengkoki keri ing jaman ayo sing eling di eling bab apa mas iku budaya apa jene bener kandamu. Thank you.